Maya Musti. Oh, Yo.
Ayo. Karena dari Indonesia idola ya Des menikah wonten hiburane. Apa Mas? Nangkap ledek munyuk. Oh ledek munyuk Mas. Oh ledek munyukipun saking pundi Mas? Saking Purworejo. Waduh ada banget. Munyuk iki tekan kene ora semaput ya Mas. Ora. Ora to. Oh ya ngepit kok ya. Ora dikiwir. Loh. Beri tepuk tangan dulu semuanya. Untuk ledek munyuk kita. Iya, pada sore hari ini. Iya. Oh munyuk semiran. Iya. Tang ding ding tang ding tang ding ding tang ding tang. Ya semangat banget ya Des. Sang gede kok kaya ngono ya Mas. Lah yo. Iki kerjane apa pi? Oh dhewe. Mungkin sing cerak kene mau sapa? Sapa? Klinik mau lho. Mo. Oh ning dokter Kongko sore. Kongko sore. Monggo Mas. Ya. Tung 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 dumbla. Iya. Duh, ayo nang.
Ayo. Ong bilangin jangan tadi kan. Sirayawas. Yo, hei. Yo, yo, yo. Ya, ya, ya. Hei. Yo, hei. Yo. Yo, yo, yo. Ya, hei. Ho, hei. Ho, ya. Ha, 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 lo, lo. He, o, he, o, he, o. Ho, hei. Ho, ya. Ya. Yes. Nggak resiko rasa. Ya, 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 ya. Ha, he, ho, o, ha, he, ho, o, he, lo, lo, he, o, he, o, he, o, oi, so. Ya, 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 so. Ha, o, ya. Oi, he, ya, so. Ya, ya, ya. Ya, ya, ya. Ya, ya, ya. Ya. Oi. So. Resiko des. Ora apa-apa, ora apa-apa. Heeh, empuk. Ayo. Ya. Ya, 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 ya. Ya, ha, ho, oi. Ho, o, he, ho, oi. Ya, ya. Ngapa? Sumu apa piye? Untukmu keram. Untune keram. Oh, salah keram. Iya. Oh, alah. Iya. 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 Ngapa kae? Se. Ngapa Urung kae? ngesalte kok wis nangis ki ngopo? Urung-urung kok wis tampa ya. Mbak Dit, Lancang weh. Tadi giginya kenapa Mbak Dita? Itu ngeram. Nek kejang sakit badan. Sing kejang sing ngisor weh. Jempole maksudnya. Ya. Terima kasih Ibu. Iya. Iya. Des. Andes, Des. uluk salam dulu dong. Uluk salam dulu dong. Ayo. Waduh, urung-urung iki duitmu wis do mencundul kabeh. Ga. Iya. Iya, mie isi ora Mas? Oke. Pokoknya. Iya.
Dalah ngomong. Masa aku kok Dracula untune. Ayo Met, jaluk. Iya, Met. Cino. Ayo Met, Ayo nya mie. Apa duit 100? Waduh. Iki iso mbalang plentung ya iki. Awak dhewe kudu hati-hati. Apa? Durine Logam. Ini, hop, yo sik, hop. Yo. Laksanakan tugas, keluarkan gigi. Iya. Action no. Action no. Iya. Kayak tahu yang TV-TV ya. TV piye? Sebelum itu Lanjut itu kita langsung 1 2 3. Enggak. Isa. Iki masih gimana jadi tekos. Alah iya, kowe dipampang ning BC. Ayo, salam saya, Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah, kayak nyauri muga-muga lebu surga. Allahumma. Amin. Ki rasa ngetir rene wong kene ono apik-apik. Sun. Aku yo pasukan kene wani ondes piye. Wong kene Yo ono padake. Kene mah ayu-ayu, Ndes. Alah, ning kene Mbak De. Ngono. Ayo. Yan. Edan Kelihatan. Iki nak go helm payah kok. ora sik. Ampun. Ampun. Sik nyong. Kayak. Hei. Berkibarlah uangku. Wis. Aduh Iya, sik mikir. Geng mana suwon ade. Mikir, Met, cekelane Met. Apa nih? Kena aku nak mlotrok, Heeh. cekeli yo. Iya iya. 1 2 3 go. Cek cek. Andes gendeng, andes gendeng, andes gendeng, andes gendeng. Wah gendeng sing. Cok, kita hadirkan artisnya. Hei, buang kerja ayo toh, toh ayo yu kakang ayo kang, kanggo gawe ayo we tengah semayo semar mentem ayo dem mosilen, kudigang. Piye ta? Bokong, rai pada no bokong. Aku lari. 1 2 3 4. Piye ono duit, matane langsung melek. 50.000 ning ngono. Mikir. Ayo. Ayo. Hei. Waduh angel e. Ayo. Bocah ning kono. Rupane koyo buta. Mikir. Matur. Mbah Uti matur suwun. Adol burger aku. Lebih Ruaket ning untu, Men. lah rupamu sponsornya Iya wis alhamdulillah Mat. Nggih. Awak dhewe tekan kene tekan di Mat. Tekan endi? Bantu. Ayo, ayo. Matur Suwun. suwun. 1 2 3 go. Matur suwun. Aku kawin. Aku arep duit. Iki duit. Hei. Hei. Oh. Hei, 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 hei. Ayo, Met. Duit, lo belum rebonding lo runyep bae lo. Kok iso? Ayo. Ono gedus. Endi? Ayo. Oke. Ayo, oke. 1 2 3 4. Jayo etelo. Arno Grosso. Ayo. Yosone bedak. Wow. Kawarno cedak. Ora iso tekan. Cadae mambu tai. Hei, adik. Kan di situ. Menang ae. Matur suwun. Ibu, Adik. Dia kamu takut. Ya. Matur suwun. Ya suwun, ya terus. Pun. Iya. Matur suwun. Alhamdulillah matur suwun. Ngertiku saka adoh 50.000 ya. piye? Thank you, Bos. Matur sembah nuwun. Des. Nah, Adek bohong. apa? Tatare mah kok
Lah adik sing ning kono. Tak wis sing aku. Oh. Ade matur suwun alah ngapusi neh to. Ayo ayo. Bisa ngapusi mbokne kuwi. Iki dhuwit. Ayo. Wis. Ade alah pun angel ya, Mbak. Gampang, Mek, gampang. Susu ono. Nah, susu 2000. Lamit jar, lamit. Susu ono. Kenceng. Kandhani kok wingi yo. Siap, Mas. Gemane kerat kok ya. Wis, gerakan. Allah. Ibu, Mek. Tersuwun ya Allah, jan tambah rezekine muga-muga sing awet. Amin. Sing dereng ndang-ndang. Nggih. Dan apa, Des? Jan rasane. Andes mulai operasi untu iki. Aduh. Walah wong wingi wis Nilai jualnya ke di situ, ndak rasa nyempret pun, Des. Seperti lagi. Ini iya, Pak Dewi dongake masyarakat kene, Mas. masyarakat endi? Yogyakarta. Yogyakarta. Tambah rezekine sehat selalu. Mangan tempe, tahu, kroak. Iku piye? Wis aku ya. Ya pantun. Apa pantune apa? Pantune tak iki temane iki sing mau dibar pro. Cakep. Urung ya. Pokoke iya temane iki. Iya. Puntune suwopo. Kowe iki kaya digenah-genahno lho, Des. Mbok ya wis ben to. Iki termasuke wonge gemi, Met. Lah kok iso? Puntune sing troholo ka. Ora ngene nek dadi bojone apa ora kruwak kulite ngene iki. Mas, di duite Ya ndak wong nek kabeh. Tak beri aku. kowe wani manyar kok tak beri. Ayo saiki iki dike pantun, Met. Heeh, jal. Apel abang warnane coklat. Apa? Kruwak, Met. Ayo, saiki Ini Bu, bapak-bapak, ibu-ibu. Ya, baik, asik. Sahur. Videone kok wis awak dhewe Kalau salah. ini, Apa? jadi kalau saya untuk memilih anggur apa apel, saya memilih apel. Gak isa. Karena enak diapeli timbang diangguri. Asik. Idian. Aku. Iya. Aku milih pedang, Met. Lah nopo? Aku milih pedang. Lah kok iso? Timbang disakiti mending aku le nyakiti. Tuku pilus ning kota Kediri. Asik. Tiwas tulus jebur dilarang. Ah, kipas-kipas sari angin Apa? pacar lepas sari yang lain. Jan, apa Dek? Ala adek mah nganu, kamu bercidro ya Mas. Jeru. Ade berarti. Ya. Lah iya. Lo Dek masih kecil lo Dek. Cinta tak selamanya indah, Dek. Lah iya. Ya wis, dhewe wis sing guyon ya wis, Mas. Giat. Dongakno ya wis. Kowe kethek tenan, Mas. Aku gatel lari. Ya wis saiki aku mau ana request mau. Request apa? Request-e Pak Wangi gek cidra. Heeh. Wae mong. Ndi? Niki. Paling gedhe. Oh. Gue lagi, Jingga. aku jaluk kukusin nang wongso. Jantungku masih sakit. Des. Gila boleh besar Mbak ya. Neng nek nyanyi cilik bae. Kenapa? Marak kredit jare kok. Ngansur. Ya wis ya. Iya. Ya. Ral se. Oh, foto iki mangan opo to ih? Oh, semut barang mangani. Kencing manis, kurang manis tambahi gula. Asik. Jangan suaraku pelayan-pelayanku. Kepi. Halo. Asam urat bu. Minum etrak. Pisarane sapa kuwi asam urat minum etrajos. Etrajos parah. Oh, Dokternya marah. Lah asam urat nopo Pak Dokter? Aluburino. Oh, gak ngerti, Mek. Ora lara. Sopet dong. Suryon. Tadi putranya Suryon. Ayo. Lah iya. Kode, Mas. Oh. Oh, foto ya? Yes. Ini kurang gila. Apa Anda? Sempak itu. Lah ya dipel Anda. Ancok we.
Ya, dirase, rase. Oleh son. Rale piye Mas, Bos? Rale pupusin ngrasa piye? Apa iki? Iya. Dawa bapakku. Ayo jadi. Kentongan. Ora maksudnya gede dawa ki perjuangane desa. Apa iki? Satenane takdirku sing jawabke. Asik. Tepuk tangan. Sliramu beda ati, beda lambe. Ayo malah ngelepek. Wis kadung Aku kayak dene. Hah? Ngedance. Ngedance? Aku. wis kadung. Ayo. Ayo, ayo. Ayo, tong. Wis kadung mati rasaku. Ini mas. So, arep dipaksa iki. Bareng ya. Ngono tangisku. Yo. Layung. Ya wes ayo serius deh serius. Iya. Yo. Tung. Terus sret. Pisan. Wenek ae. Ya. Pokoknya dina iki kita happy. Happy. Lampu, Met. Lambung. Bahasa Inggrisnya apa? Wat. Wat. Iya bener. Lah iya. Lampu 5 watt ngono. Batin. Heeh. Wat. Aku mau You- weruh bule iki ya. When you Yes. you Yuyu Kang ayo Kang. you Komet kowe ngomong asih nyembur Iya, aku tahu you. Ya. Yo, wis. Lan nggih. Jeng ayo. Masuk deh. Yuk. Masih bisa? Aku lali. Yuk. Keneng ngopo sifat saiki wis beda. Kowe tinggalke hati menting ki wong liya. Ojo silap batinmu. Aku imas koyo lumuting sekara. Takdirku sing jage sliramu petak tipe lambe. Wis kadung mati rasaku. Ruwono tangisku kecipit kowe lunga saka uripku. Yo. Mari kasandrang Yo. Iki wis halanku, pilihane wong tuaku. Sepurane biar gawe lara hatiku. Sepurane biar gawe lara hatiku. Yo. Apa dia? Apa dia? Apa dia? Apa dia? Apa
abadiku abadiku tuku abadiye anak pati abadia itu abadiku abadiku tuku abadiye Ro lupa. se anak pati Abadi dek dong. abadia abadiku abadiku tuku abadiye piye Bapak serangan jantung gue. Piye? tapi hari ini ada Ciro lupa. anak nampak deye abadira itu ya ampun ya Iya, udah kumbang kok. pasukan yang komat kursi ini ada Piye tau? ya yo jajan Andes yo grupnya Andes Yo. Yo Des, Ciro lu. komen Kowe iki harus semangat ibu-ibu. Kurang ngomong wis. Piye? Cari udah ngomong wis ha. Kurang ngomong wis. Jangan bentuk piye to, Bos. Hei. Hei, sing kene ibu-ibu. Kene wis siap-siap kono kok. Mundur beres. Kene sampe tangi gede. Ayo masuk. Tepuk tangan semua. Tepuk tangan. Andes urung salto lho tapi urung salto lho Des Salto lho, Des. Salto oh deh. biasanya nak salto Des Ono jasa hargane to? ono di sini ada BPJS Ono tenaga BPJS kerja. ono. oh iya ora mas Yo, ora. iki kowe ben semangat le salto ngono lho heeh iya Mas Renal ayo Oh. Ya. Des. Ya. Yo yo yo. Ya. Terima kasih. Senang. Oh. Salto. Oh. Iya, tunggu nih ya Mas. Oh. Oh, Ya. Yes. Andes, selentik, Des. Ayo, tebas. Iya, Andes, yuk. Oh. Iya. Oh. Tepuk tangan yuk. Yo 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 yo.
serta mungkin atau benar. Yuk. Amin ya Allah. Amin. Amin. Ya. Ayo Des. Ayo. Ayo. Dati Dewi. Jadi deh. Tepuk tangan untuk Andes dan temannya. Awas, awas, awas. Awas, awas. No. Awas, pinggir. Mayamus. Awas. PMI. Yuk. Damkar. Oh, tepuk tangan dulu. Tepuk tangan. Iya. Oh, ada sih. Yo. Yuk. Iya. Ya. Tepuk tangan buat Andes Kano. Minum dulu. Yo. Oh. Iya.
Yuk, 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 yuk. Yuk, yuk, oi. Allah ya. Oi. Duh. Dadi. Apa tuh, Oh, Cak? Satria Raga Tunggal iki barongane luar Wah. biasa. Oh, iya. Dawane mang meter. Jadi Mas, buntute Duh. carane dhewe barongane gizi buruk. Yes. Iya toh? Wetenge cuilik. Cilik, cilik. Isi buruknya wetenge malah gede. Oh iya. Dek. Buntutnya gede ndase cilik, Mas. Dase cilik. Ora apa mah medeni nyaplok-nyaplok tanggane. Anjir Bapak Pamungkas Mas Jee, Hendri. luar biasa. Mas Inggar, Iya. ya. Oh, bareng Satria Raga Tunggal. Iya. Featuring Sekarnaran Indonesia. Iya, luar biasa. Ayo. Asik. Buat gawe, yuk. Monggo pinangkani. Jee, Dere. Lagu-lagu apa monggo? Garapane Mas? Oke, ya. J. Ya cumandang Mbak Dita Melia Mas Inggar. J, mibon. Sekarang Indonesia Satria Raga Tunggal Semakin dekat. Ayo.
Sinar-sinar langit ini, semoga Tuhan akan selalu memberkahi. Ayo Mas. Iya. Ayo Ben. Ayo. Manuk dokter Inggar mau nyanyi apa? Iya, maksudnya apa? Oh Oke. iya. Ben apa Andas? Ya. Kayak ngajar. Oke. Kenjen, Bapak. Oh, Mas Inggar mau nyanyi apa? Iya. Segara madu. Iya, Ya. Mama Mas Inggar, Oke. Segara Madu. Heeh. Ya Mas Inggar enggak? Ayo, bilang kamu nyanyi dhewe, ayo. Orang lagi isin-isin ngono to. Iki wis nangane isinan Gede to. kok isen to. Tak gede apa tak cilik iki jane iki? Cilik, Kak. Oh, cilik ta. Cilik. Anu nek tok sing gede. Oh, apa nih? Rezekine. Ya amin ya Allah. Amin. Piye, Iya. Des? Ya, tak pernah ucap Hello pergi kau melambai. Harimau. Harimau Maya. Iya, titisane teguh cilik Oh, manis. iya. Roar. Rawer. Yo. Iya, ayo Mas. Sekarang madu bareng Satrio Rogo tuh, Mbak. Ayo. Satria Robotunga. Ada Mas Inggar. Masih bersama Dita Amelia. Ada Bule. Terima kasih. Ya.
apa iki? Oh, yos. Ayo. Arek dulu, Mas. Hurra.
Oke. Agak lain ya. Oh. Ngono ki pakane apa ya? Kayaknya yang masak gol ngasih. Iya. Aku mau Abang tukang bakso, siapa yang kembali?
Ya. Ragil, siap ya Gil? Tekan ngomong aku bonus sih. Yo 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 yo. Oke. Simbal. Bos Jimu.
Yo atraksi. Piye menawi cincingi araknya boy ini. Ala ayu dewe. Ala ganteng dewe. Ala kadir dewe. Kiyang dewe. Ala kadir. Kibaripun saking para kanca satriya raga tunggal ugi singanaron ingkang kepareng sampun atur panglipur dumateng panjenengan sedaya. Ibu bilih sak rombongan anggenipun panglipur wonten kirang saha lepatipun saestu nyuwun lumunturing samudra pangaksawi. Wasana sugeng sonten sugeng kondur mugi saged pinanggih wonten ing sanes wedal rahayu.